Sesarengan kalih putra Adelan. Kuwata sanget nggih ingkang senggak niki sak menika. Pripun Bu, sajake jenengan lek ngemat meja tenanan ngoten nggih. Kula mengke lek tanggapan teng Pasuruan tak mampir teng jenengan nggih Bu nggih. Anjir. Lho. Kathah dulur niku sae lho Pak. Nggih. Anjir. Oh, ajenge nyepetne adike niki. Oh nggih, kula tenggo nggih sekalian kali Darima niki. Mboten larang Bu DP-ne namung 7.000. Mboten larang nggih. Kledang-kledang kait
Sugeng rawuh sedaya tamu undangan monggo pasukatan ingkang sampun sumadyo tirapi ingkang sekica kalih midhatengaken campur sari Darima kerja sarengan kalih putra Arila nggih.